Lila, ini guys. Halo guys, kita belah duren. Loro lo iki masamu. Oh, wis anu, wis pecah. Kendel dhuwur iki wis pecah. Ora no. Kese oke ning dhuwur. Mbok. Alhamdulillah. Ini guys. Kayak ora pati nganu mambu tapi jerone gak kayak biasa nih. Jadi Pak Jon sengenge pokoknya sing kayak separuh iki lho wes napa iki lho ya wes nek iki lho mbasnya oh enak guys nek iki iki nemu nang buritan rambutan wong. Kapan? Mbok. Iki. Aku mau ngapang gara cedok-cedok ayo. Iku gono kok kene wong to. Bar dan jo tak kene wong. Enak. Apa kena? Enak. Enak ya apa ya saya enak. Enak. Terus oleh mana kayak blok? Salah, marai warek. Kita kering. Nyong. Tak cigaren guys, tak gane tak gane sawi ambek tahu mentah. Tak kudu tak ora. Iki kudu gelem aku. Ala tak kelare jo ngeler ra situ. Ayo guys, iso gak? Kilo kilo kilo. Apa? Apa deh sita sawi diketok. Sita ya bar no. Duwite ben sita diketok pisan. Lho iki lho, Bro. Matanya pilih biar. Matanya pilih biar. Hai guys, durian entek.